Aku lilo ado ma'ado wong tuwo. Nyambi kowe muka-muka nang teko. Ya Allah, dekatkanlah jodoh hamba. Wasik! Bambang, sabi manci ni enak ya lo. Suri-suri ini itu. Teh bulat mana? Oh. Asyik aku. Iya. Aduh, anjing. Enaknya orang desa yang ini lho, selur. Gak mikir no PDAM, mis. Mbak-mbak garek nang kali. Golek iwak garek nang kali. Enaknya yang ini lagi. Nanti gak mikir lawu di omah. Entek ya budal nang kali. Ngono ae, mis. Gak usah ribet. Kayak lagu ini. Orang bilang tanah kita tanah surga. Tongkat kayu dan jadi tanaman ngono kuwi paling lagune umbo maneh wis karo aku ya pokok apal titik-titik gak apa-apa lah ngono wis nyai aduh ngelawan cendera ngono masalah kanok pakane ta iki mang ya Allah lah kuwi mang ngenteni opo to ini ya, pada yang ngetahnya harapannya tak pasti dah. Lali aku gak ngomong pakan nih. Ya apa? Lali aku yes. Cak gino, selur-selur rezeki harus yang ngatur. Maksudnya Gusti Allah gak ngewangi. Yang penting kan yakin. Yakinan mesti. Gini lah, kaya yang gondel lah. Gitu. Seki ya, ya apa ya apa. Ya kan, no. Untuk nombak bang sih. Kok dengaren men kali ini sepi. Biasanya paling terawain, tep uang wadus. Jan. Ini aku lek banyu nintek, banyu kali nintek. Aku sini disana ini, jadi ngetek no banyu kali. Tawai urung. Kasih sepi ini. Loh, iya ya. Dungaran kok kumbanku mek titik ya. Kok pesandanganku mek titik anjen. Ayo ayo ayo, coba golek mancing lelekan. Iso mbak-mbak dhewe, mancing dhewe. Bari ki entuk. Insya Allah sih entuk nyambut gawe. Tapi lelek ono sing ngejak. Ini kan di bojo lah ya, enak ya. Umba-umba bojoku, aku mancing dewe. Anakku takkan gowokon deh, isor-isori kerengan. Takkan golek labu dewe. Tapi enak lek bareng-bareng ngono. Seru. Loh, loh, loh. Selur, iwa selur. Loh, loh. Loh, ini nyantol apa? Eh, pedot! Gak apa-apa lah. Gini gitu loh, awal permulaan yang baik. Bah. Meneh, meneh. Ini anu, cacingnya sih. Is. Perahu gede di pinggir laut, tas dicekek langsung ke saut. Ayo, bro, yuai, kondol. Ayo, gampang. Kabare mantanku ngene iki apa ya? Wis rabi apa hurung ya? Tapi sapa sing ngerti di sing gelem ngrabi? Gak ana ulane sing pengertian kaya aku. Umak iso-iso nyonyot. Lah tenete ya apa, Lur? Kenyataan loh, ditinggal tanpa sebab. Ngene kak, tuas ngendeng. Ya, kok mana, Lur? Lur. Ini jenengi kehidupan, ini naik.
lakoni ae kono. Alah, ya wis lah, gak usah mikir mantan. Mantan ibarat banyu kali ini iki lho. Lek wis ngalir lurus rono, gak kira nih iso bali neh. Tenan iki kuwi. Gak iso bali neh. Wis, mari mbak-mbak kabeh. Tadi aku bingung lho, sampe teorine wong mbak-mbak yo. Dikum sik. Cek sabun. Ora girai. Girai maneh. Napa lho ngono iku? Mbak-mbak wis pokok mersik. Ora yo semari. Wis. Gak kuat kamu semua uang lu. Wis. Kira saatnya mancing mana? Mulai mana kok kain tu iwa yo? Apa iwa poso? Mancing tak ikut dino Kamis tu. Biasa ni lah dino Kamis iku. Poso Senin Kamis. Tenan iku. Poso iwa yo gak poso. Yo poso. Yo wis lah. Ya lumayan lah. Lah wong iwak poso kok tak pancing ae. Oh ngono gak podo. Gak nganu ta iwake. Mokel jenenge. Wong e iso mokel iwake iso mokel. Tapi gak gelem iki iwake jos iki. Imane kuat. Wis mulai lah. Ini iki gak edol aku podo. Disrene mek gareng ngene iki. Lek gareng ngeru. Weh. Dicelowatun tak ana ngene iki. Tenan. Arek golek ngilono. Tak ceksane kok. Tenan. Tapi aku seneng aja dengan biar ini. Seru. Kau ingin aneh ini berpacu drone. Lagi enggak ada res. Nanti. Nanti ini paling kalau itu lim. Cuangnya lo. Le. Soker. Turun. A few moments later. Masalah, kalau begini begitaran. Lah tenan di, kepangnya wis nek kene meneng gitaran ngenteni kon kok ora mule-mule. Enggak lah lakon iku tetek kok endi kok ora mule-mule. Ngomong sibuk ngono iki. Tak wante Mas Bak ngene kon kok. Ora-ora, aku iki mantek mbah-mbah ambek mancing. Kae mangan kok suri. Peh-peh. Tau winter men seneng ande kon jaba ngene. Ayo wis, ndang digoreng tak rewangi mbete dilur. Jadi kakimu areng. Duh alah, ya opo sih? Lah wong jarine mari mancing. Jok tewu rae. Entak cowatek mblotong ngene kon kok. Iya, aku iki kok mancing, tapi kan aku gak ngomong lek entuk iwak. Lah ya opo mai? Mancing kok ora oleh iwak, mancing ngopo? Mancing perkara kon paling ya lek gak ngono. Peh. Dasmu. Iki mangane dinone gak cepak blas kok. Mau anjing kok ndelok dina buwarang kok niku. Lak ngkikmu anjen. Aku dhewe mah ya lawani lho. Lek saiki dina Kamis. Iwake padha puasa kabeh. Peh. Oh, arek gendeng.